Bro, dimanapun bumi ku pijak, mesti tak kasih story, bro. Timbangannya HP ku nganggur, bro. Paket-paketan yo eman lek gak digawe. Dan ngono bodho lo nggae mystery. Bro, tidak semua usaha iku dipermudah lo, bro. Tapi semua yang berusaha iku mesti berbuah iki. Ngono lo. Mbok buah opo? Buah dake opo piye ngono? Wis to, bro, bro. Beh, piye to iki? Ojo abot-abot wis ta. Kok mu ndak kesel olehmu mikul wis apa anane ngono lho dinikmati disyukuri ngono lho wis ora perlu sangar ora perlu tenar sing penting iki rezeki lancar ngono lho kok angel menecangkemmu dikandani iki lho bro ya ora kabeh to bro bro sing mbok delok iki mesti padha karo kenyataan iki ya ora kabeh buktine tonggoku ku lho ya diparani wong iku wonge bagus-bagus ganteng-ganteng rawapi seragaman beh tak pikir ki bolone bro tibae ya pegawe bang ngono makane ora padha sing mbok delok iku ora mesti saiki iki lagi ngetren lho bro ya wis mulai kok sih sajane awak dhewe iki awakmu bareng ngono ya bro ya. Kerja banting tulang ben banyak uang. Lah kok malah saiki dikasih sasaran utang iki lho. Terus nggo piye ngono iku? Terus ular mematok ayam. Bro, intine iki yo, aja mudah tersinggung ngono. Karo status wong ge dunia media sosial lho. Aja mudah tersinggung ngono. Status iki ora masalah, bro, jane. Sing bermasalah iki oleh mundelok cara pandamu karo jerone atimu ngono lho. Jane ora masalah, mek raimu ae lho sing baper. Bro, iki ono hewan sing bagian penerangan lho bro ya. Contohnya iki ya, hewan iki ya. Kutang-kutang adalah hewan yang bersinar di malam hari. Ngono bro ya. Iki hewan spesies anyar iki bro. Lek ne pas awakmu petuk ya cebaken kutang-kutang iku. Ngono lho ya. Bro, iku weteng bro, dudu akuarium. Dadi awakmu ku ya tetep mangano. Cek gak kaliren. Senajan no uripe ki mung mampir ngombe. Mbah Doko bro. Timbangane alum ku lho prainmu. Beh, piye to bro? Kowe iki lho. Lah ya wis ngerti to bro, lek wis tanggal tuwa iki piye ngono lho. Lah kok malah raimu ngengkel iku lho. Takon barang, wong wis ngerti gak nyekel duwe. Kok malah takon galau kena apa? Ku tak krawuke cangkemmu ini. Kadang yo bingung ke lho bro ya. Lek antara cangkem iki ambek perasaane kadang gak padha lho ya bro. Bukti nih kadang awak dhewe iki lek ning cangkem ya ngomongnya ke aku ora popo padahal ke njero ati kadang ki kadang ya meso dancuk asu barang kiri raimu barang ngono iku lho ya mesti ngene kok ora ono sing padha cangkem ambek ati kok ora mesti be lo ya jane awak dhewe kok ya suwedi lo bro piye lo ya suwedi ngono lek ndelok kanca kowe sik doyan mendem abu-abuan ngono iku tapi awak dhewe sebagai kanca apik ngono iku ya mek iso ngandani karo ngrewangi ngentekno ngono berhubung lek gantek ya tak terusno sampe entek ngono iku sano ngono iku beh ayo jane nggur piye to bro awakmu iki amote lo wetengmu iku lo sak pira sih wong atas saya luru sego sak piring mbok kathek mata ini sandang pangane kancamu barang katurip dhewe aku niki delah apa ono coroko
Dato Sawala, ngono ya. Aja katik ngelek-ngelekno kanca sadurunge awakmu iku ngoco. Beh, jan raimu ki kaya ngopo, ngono lho. Kok ya kelakuan pancet iki lho. Lah ya piye to, Bro, berawakmu iki lho. Lah wong ya isik duwe Gusti Allah iku lho, kok kowe iku lho ya bingung iki lho. Wis ta, pokoke iki dadi awakmu dhewe, ngono lho. Hati sing santai, tenang ngadapi keadaan, ngono kok repot bingung karepmu dhewe iku lho. Lek nek ikhlas iku lho, Bro ya, wis menengo, wis ora kaken cangkem. Kok malah mbok critakno marang nang wong liya iku lho, terus mbok gawe story ngono. Beh, iku ora ikhlas, jenenge iklan. Dong pora. Bro, lek nek sekirane iki ya, sekirane dalan uripmu iki gak enak, ngono rusak utawa grenjel ngono ku ya. Gawe ya proposal, Bro. Cek ndang dicor apa diaspal ngono lho dalan uripmu iki. Kamu ndak ingat ngedengar-dengar ngono. Iki ya, Bro ya. Kok oleh awak dhewe jujur ngene ya. Jane awak dhewe iki ya kepengin lho, Bro. Meso sing banter iki ya kepengin. Tapi awak dhewe piye ya? Ora cocok ngono model karo awak dhewe sing lemah lembut kaya bleduk ngene iki. Ora cocok lek nggone meso-meso. Ate awak dhewe wis tetep tenang ngono ae, ora cocok modele. Lah yo Bro, aku lho yo lagi sadar iki lho Bro. Lek nek kerja iki kudune seneng, terus marono nyaman, terus marono ikhlas ngono. Tapi tetep Bro, dhuwit iku nomor siji ngono lho. Ayo Bro, iki aku dek winginane iki lagi cerita ngono nang wong. Lah kok malah aku iki malah diomongi. Mbok yo dadi wong iku sing kalem ngono lho, sing sopan ngono lho. Beh yo langsung tak camplak Bro. Yo ora iso lho. Wong aku klambiku kecentel lawange tak pisuhi kok dikon ngalem. Beh. Kak sombut tau. Kuwi iki lho mbok yo ra upo ngono lho, ra upo. Lek mari raup ngoco ngono lho. Lek sembarang kalir sing mbok wasno iki mbok cacati kabeh terus awakmu sing paling oke sing paling bener beh. Ra upo sing resik kono. Ndang ngoco kono sing temenan. Lek gak kena ngoco ki kaco kono ngoco ki tekel tak ki paping kono. Heran aku. Bro, intine yo kita itu tidak perlu tumbang, tidak usah tumbang Bro. Hanya karena cangkemnya seseorang, wis ora butuh ngono iku dhewe yo. Sing penting mbot gawe. Mergawe Bro. Perkara piye hasile wis tenang ae, dekengan pusat.